Wingi dikongkon kembang menutup. Oh iya iya. Kebudal banget ngene. Anu. Yo. Hei. Hei. Ya wae iki ditanggap rumah sekoso. Mas Petrus. Arep mau nambani to? Arep mau nambani. Boten boten boten. Kulo niku sae. Wah, aku ndelok ning gene apa jenenge ning YouTube niken ning gene apa kae jenenge TikTok niken pas dadi nyelak jelek. Wah, saestu. Aku iso tengah merem. Tapi kan jadi boten dadi wong dipiti wis didol. Dipiti wis payu. Second dipiti second wae niku. Dipiti sak dene arep kriya ya. Import Oh,
Thank you.